bos daging masih berat. Bos daging, bos daging, bos daging. Ye wis janji bos daging. Ora maning-maning bos daging. Wis dilebur ning sajerone batin. Kesuwun wis pernah mampir ning ati. Kesuwun gawe kula ngerti kang kanul bos ayam bangko. Wong loro pernah ning titik rindu, tapi kaya ora mungkin nyatu. Mung bisa nyawang kembali si sebenarnya apa kabarnya. Bos daging, bos daging, sun wis kejebak rasanya mana. Bos daging, mama kisah, mama kisah. Kaji sapa kuno titik rindu, tapi kaya orang mungkin nyatu. Mama Dewi sun ngerti. Mama Dewi beli bisa dipaksa. Anak hati sejen sing perlu dijaga. Kesuwun Mama Dewi bisa nyawang sebenarnya apa kabarnya kang kaji. Bos daging, bos daging, bos daging, kejebak rasanya manis. Mangga kaji nuris nih status sing bapak kaji nuris, kang kaji nuris sun sadar lagi lakoni salah. Kang kaji nuris, kang kaji nuris sebenarnya sungguh doa apa. Kang kaji nuris, kang kaji nuris, kang kaji nuris ning tengah doa. Kang kaji, kang kaji, kang kaji nuris ning kang kuasa. Kang kaji nuris terus wong loro pernah ning titik rindu. Mama Dewi bisa dipaksa. Anak Mama Dewi sing perlu dijaga. Mama Dewi mau bisa nyawang kembali. Mama Dewi sing sebenarnya apa kabarnya. Mama Dewi Mama Dewi
bos Catering Son ngerti bos Catering li bisa dipaksa anak hati sejen sing perlu dijaga. Ayo bos ayo mau bisa nyawang kemarin bos Catering si sebenarnya apa kabarnya bos Catering suwis kejebak rasanya mana bos sayang bangku bos Catering Ibu Darti tapi kehalangi status bos Catering Ryan lakoni salah bersobon sing sebenarnya sungguh doa ma Bapak Jenuris suwis kejebak rasanya bos sayang wong bodas sing status wong loro bos sayang aman niat titik rindu Bapak kaji ucit orang mungkin nyatu bos sayang wong bodas tuk dana suan ngerti wong bodas beli bisa dipaksa anak hati sejen sing perlu dijaga wong bodas bos sayang